Anda masih bersama channel Seni Budaya. Aku njur gon kepiye to? Sok gon kepiye, kepiye? Njur piye? Ada saben iki piye nek ana lakon kaya ngene. Aku wis cukup gonggonan murid-murid. Ah, gonggong. Ning nek aku tumandang dhewe mesti kok gondeli kowe ora oleh. Hah? Lah yo ngewoke to karmu iki. Bola bali. Wis ora ridok meneh nek ming wong kaya kowe kuwi. Di kandanono, ya wis angel. Tujune Bapak Simarudra rawuh. Yen nganti mireng ana lelakon kaya ngene. Pusaka sing wis mapan ana ing Gunung Tidar. Bisa onyo, oncat
mongko ana wong bingkane sing cukup. Nganti awake dhewe ora ngerti. Yen ngono, kepinteranmu ki pancen durung gondro sira, Kakang. Enggak wis ora kurang to iki gitu. Hah, saben dina aku ki sentok wangsulan kaya ngono kuwi. Ora kurang, ora kurang. Wong nyatane kuwi ya wis melu temandang. Lha nek aku ora wis bodhoke marang kowe to. Ini apa? Aku ki ngakoni kalah karo elmumu ki ngakoni kalah. Iki perkarane ora ngrembug ben kalah menang dhuwur lan cendhake ngelmu sing kowe tak bisani wektu iki. Ning perkarane iki nggon tanggung jawabmu. Piye olehmu? Jaga pusaka Kyai Nagasasra Sapu Intena ning Gunung Idar kene. Ah. Kang. Piye? Nek mestine iki aku ki ora mesti nganti tekan kaya ngene iki. Ningen kowe kuwi ngerti marang atiku. Kaya ngopo le kuwi junjung jenengmu? Junjung derajatmu dimen kuwi kabeh keringan. Ora ning wong-wong golongan ireng. Sing deku-deku. Deprok ning atiku. Wong-wong liyane sing dadi mungsuhe awake dhewe. Kudu nyembah marang kowe. Iki karep ku kan karepe wong wedok sing kepengin wargake wong lanang ya bojoku sing tak tresnani saumahe jagat iki Kakang Simarada karepamu kabeh mau wis tak tampa sing ora ngerti marang atiku Kang kowe ora ngerti lah sapa ngerti to atine wong kuwi he nek kowe ora njur bloko tumetho ning arepku sapa ngerti sing alah dene lek wedok di bojoku aku ning ndi ora tau nangis kaya ngene iki. Ning mergo aku arep karo kowe. Kowe wis kaya-kaya nyilakake uripku iki. Mergo naga sapa sapu inten ilang kok papane Kang. Mpun ki lurah. Ora melu-melu perkara iki. Panjenengan sampun muwun lah menika dipun adeg daya para murid. Sing banget iki ya murid-murid kuwi kabeh padha nyebareke. Kabeh cukup padha tegor. Padha werwa. Nganti ana kedadian kaya ngene. Menika yang boten ngertos, lagi mangke dados ngertos to nyaine bener sarita. Yo kala mangsane aku ki sok gladuk. Yo senajan sekti yo kaya ngopo. Aku duwe ngelmu. Ning wong aku ki yo mung jejering menungsa lumrah. Apa dene pinitah wadon sarita. Ana panjenengan kedah saged dipun peper. Sampun lajeng ngaten menika. Wah bener. Hamba kuwi ki ning Nur Abdi yo ning nyarane kuwi ya iso. Lah temut ngarep kok iso. Iya, nyuwun ngapunten Bapak, Bapak rawuh ngantos kula mboten ngertos ora tata-tata, ora becawis. Nyuwun pangapunten Bapak. Wis ora dadi ngopo, ora dadi ngopo. Lajeng dipun dherekaken sinten menika? Ijen. Ijen pitados kula dhateng Bapak sinten ing badhe wani nggih kaliyan Bapak serajan sepuh ning tindak tanpa ruang ya wis ora ana apa-apa. Loh, ngene iki lho Kakang sing ditiru iki kudu kaya ngene iki ditulak. Bapak sing mara terus po iki. Maturaken bekti kula, Bapak. Yo. Pengestu kuwi tampanana ya. Kula pundi. Iya. Sugeng lan pun. Selamat. Sing sewu sajakipun kok wonten pari gawe wong adatipun menawi badhe rawuh menika cecala tegesipun menika paring kabar. Kok dinten menika panjenenganipun Bapak rawuh. Kaget manah kula Bapak. Pancen ana saptang wigati. Badhe paring duka. Kang perlu tak wenyaki marang kowe. Iki gak mungkin paring duka ta. Ora. Iso kor nawi ngaten paman kula sampun ngedam. Menawi kalian sinten-sinten no mboten ajrene menawi kula menika krawan Bapak ngaten menika aduh manah kula kok. Lajeng ketingal namung semenir ngaten lho Bapak. Reh ning anak karo wong tuwa mesti wedi. Nanging wedi dikoyo ngopo wong tuwa?
senajan kaya macan upamane kowe mesti tresno marang aku. Lah iki kedah ngaten, Bapa. Iya, lajeng kula nyuwun pirsa. Kowe sak keloron tak sawang slundrut susah. Boten. Ah. Saestu boten, Bapa. Ngene. Ngerti yo. Pusaka sing ilang saka ing Gunung Kidar kene. Oh, mangke rumiyin. Krisna Dasasra sabuk intek. Ya sewu Bapa sampun priksa. Oh, wis. Menawi pusaka piandel menika ingkang kula simpen menika ikang. Oh, wis. Oh, ayo was kita tenan yo. Piye sepuh kok ya ora kaya sampeyan kuwi. Ngertine apa? Lan aku wis bisa ketemu karo wong sing nyolong pusaka kuwi. Saestu Bapa? Iya. Aduh. Lajeng kinten-kinten tiang pundi sinten menapa kula kepareng ngertos? Kuwi Gajah Sura. Oh. Gajah Sura. Oh. Gajah Sura. Iya. Lan Maisa jeneng. Oh. Aduh kula lajeng kemutan menawi perkawis menika. Pri? Kakang. Nah. Kae rikala awake dhewe. Ndek wong kae. Apa kira-kira ya piyayi-piyayi iki kae? Iso. Kados pundi Bapa dedek piyadekipun tiyang menika, Bapa? Nom-noman bagus-bagus. Sanggang pengantin iku. Bagus nggih. Sing siji nganggo sarwa ijo. Nah, Pak tenang ta. Lan sumping kembang melati. Wis seto kae. Menawi ngaten Bapa sampun saged abenajeng. Wis. Malah pusaka kuwi tak jaluk ora entuk. Oh, lawasane tak jaluki biar di aduh, panas kula menika sampun wah remen sangat ngaten mongkok. Ning mboten saestu saged wonten asta pian to Bapa? Ora, nganti peperangan. Peperangan aku menang marang dhewe. Oh, ning menawi ngaten pusaka menika sak menika sampun wonten asta panjenengan Bapa? Nggih, durung. Menang menika lajeng tegesipun dos pundi Bapa? Menang perang ning durung bisa nyekel pusaka kuwi. Sebabipun ngene. Rening aku ora seneng gojek ana papan kono arep tak rampung bocah loro kuwi. Anggenipun ngrampungi dos pundi Bapa wong menang perang nyatane ora iso ngrampas ngaten kok Bapa menika. Arep tak tamani pusakaku. Lajeng menika sak menika tiyangipun sapa mboten wonten menika njelar namani bae kanggo apa lan kepiye? Nang kono kuwi arep tak tamani pusaka dilalah wae ana sing menggak karepku. Lho, ning yen sawu rikala semanten menika tiyang kalih menika kawon sampun kecepeng. Heeh. Mun turung kecetone kalah. Dheweke ngetokake pusaka. Kimat kekebengane dheweke. Lho, kalah ki ning Ramayu ngaten. Oh, Ramayu. Oh, ya, Pak Perwira Satriya kok bagus kok Kakang. Oh, bagus lajane mesti ngono kuwi. Kalah kok Ramayu. Ning boten lajar ngoten to? Ora. Ora. Lajar Prawira tenan. Lajar. Aku ora seneng gojek suwi. Ah, dipun tamani pirau pan menika iki. Nggih. Arep tak tamani pusakaku. Cimat. Ayo. Sampurna, lebur tanpa dadi. Nggih. Lah iki. Dilalah titis sing ngancan teko. Oh, titis sing ngancan. Iya. Iya. Wah, demit menika iki. Aku ceng ngono teko nang papan kono. Ah, kok ya ngerti-ngertine lho menika. Arep ngrebut telu barang aku, nek aku digrebut telu. Ah. Ribet aku. Lho, mangke rumiyin titis sing ngancan kok senengane kok ganggu gawe ngaten nika karepe piye menika? Ah, menika mesti ora ya ngewangi Bapa ta menika? Wah, ora. Lho, kok ora dipundi? Lah cewek iki seneng bagian putih awake dhewe golongan iki. Lho lah. Ngendikanipun Bapa ki sak ora-orane iso ngrimok titis sing ngancan. Wah, angel banget kok wong siji kae. Oh, angel tenanan. Lajeng, sepuh di menika tundhanipun? Wah, Suloyo ngono aku wis ora perlu tak layani. Ndur aku mrene iki. Teko ning ngarepmu menehi pawarta iki. Tekake rembug menika Bapa iki mung golek dalan liya ora diteruske ngaten ta Bapa. Jangan kene sikile jogeting terang, aku kar matur. Iki apa meneh ya? Hah?
dimatur nyi ora. Apa? Kowe iki senengane ganggu gawe ana wong rembugan kaya ngene kok, ha? Kula sakmenika sampun angsal lara. Engko lak perkara apa? Mangke panjenengan badhe bingah. Lho lha sik kok apa to? Perkara niki apa dhisik aku sing arep kanggo seneng apa wong kowe iki mung senenge do ganggu gawe wong ora ana menah. Lho kowe yang kan panjenengan menawa mesti senengane iki arep gawe kejutan. Panjenengan sepatus radi ning ngono gawe ora ketemen. Ya kuwi lho, kowe wong tuwa sing nang kene iki tak urip-urip tenan kowe, tenan. Sing sare. Nggih. Pamane arep mati ya persasa tak gondeli ya kowe kuwi. Wah, semono. Nggih. Nek karo Kyai Simolo terus sing ngajeni. Panjenengan no ngajeni temen. Iya, arep matur apa? Ini nyunsi pangapunten, tapi nanti lepat kula atur kula menikah. Alah, eh, kesempat pendina ini matur, ini bosen aku. Tapi apa perlu nih? Menikah, bapak kawis yang dipun poyo. Rupi duwung kekali, nogo sosro kalian sapu inten. Nogo sosro sapu inten. Keterangan ini pun, sak menikah, sampun semimpen, wonten ing banyu biru. Hei, loh. Matur yura cremongan, loh. Mangke kula banyu biru, banyu biru iki cetane iki kowe iki ora ming waton muni aku tekan kono kowe ming ngapusi lorotke aku, ha? Mboten. Menika saestu menika. Kuwi kabar kok kowe iki ngerti dhewe. Oh, menika saestu. Wonten papanipun Ki Ageng Gajahsura. Ah! Lho, ngapa balu guyu? Kepengin. Sampun bapak. Sak menika manah kula sampun mongkok. Sampun mantep. Tetela sampun angsal acak. Ah. Nek ngono saiki ngene wae. Terus pundi bapak? Aku derekno sak kloron. Ya, aku bojomu. Oke, nggih. Ana ing banyu biru. Oh, nggih. Jable pusak kula lho kuwi. Iya. Sampun kula badhe tok muni bapak. Mangga. Mangga. Ini dai. Oh, tak kongkon yo. Nggih. Hah? Supaya ngabari sekabeng pendekar golongan ireng. Nggih. Omongno yo. Yen pusaka loro tatae ana ing banyu biru ngono wae. Ampah kula ajeng sak menika ana jeneng. Saiki. Yes, diku. Yo. Pusokane wis disimpen nggon sing apik to. Iki sampun, sampun yakin. Di papan kene sentong tengah kayen. Injih, iki kados sing kang panjenengan pun dikakake menika. Dienehke ana ing dhuwur dhewe. Iya. Karo pangupakarane sing becik jari. Injih sampun. Monggo paman ngono. Iji, kulon dari ayam jagen. Kondisi pun suasono yang sampun keingkapan tanah padang jinglang. Iji, iji. Versi pun sedewa buat namung saking pakar tipulah kimaun. Iji, nanging labuhlah petipun adi. Maesot senarai kau buat nalit. Lo
piyambak nggih gumun dateng kisana meso jenar menika. Menapa jenaris menika piyantun lurak temenipun, Kakang? Kados pun kita sampun ketingal ngaten kok. Nanging boten kersa nek dipun sugya-sugya malah sok-sok benda keskersani pun kok menaik lajeng dipun tinggalkan kawan kenani pun ngalin dikau ini leres kok kiyakin limrahipun pancen milo mekaten pangat iji limrahipun pancen ngono kok ini kiyakin wong kuwi yen banget ngoni ngeluhuraki kuwi sok rada dikersani ada nih wong kang pancen wegik ini pancen koyong ini nek sing durung duwe kepinteran, kewagikane durung sepiro. Yen dialem bono malah sok rumangsa gedhe atine. Ora ingat ta, Pak? Iya, leres leres iki. Pesaja sanget. Dicantunipun menika mulane. Inggih. Nggonmu nampa tekane Adi Maeso Jenar iki ya sing becik lho. Ning aturi papan kagem sare. Utawa nggone ngaturi daharan bareng ya sing murwat aja ngisi-isini eh tas pundi to sampun kepura langkung dening murwat wah nyuwun pangapunten lho Adi Maeso Jenar ngantos jeneng ngrasani kok kula menika warah pekewet sanget kados gaya sedaya menika dipun cawisaken sarwa-sarwi inggih kados dereng nate kula lampahi menapa inggih taminipun priyayi agung ingkang saking Demak dados kula ajre mangke menawi ngantos cingkrang kula sampun makaping-kaping nyuwun dumateng sak sinten oke mawon iki dateng Kakang Ageng lan keluarging Banyu Biru mboten perlu gepok senggol bilih kula menika saking Demak lha menika kula suwun kanthi saestu sebabipun dados pundi to Dik menika tunggaling perkawis ingkang rempit sanget pantaken pun kula mboten remen. Oh. Yutan apa? Satu to iki to. Nyatane pun mboten remen iki. Adik kados pundi? Mila yen wonten lepat kula di utawi kula warga kula ing Banyu Biru nggih ingkang ageng pamanipun. Mboten dados menapa. Menika ngaten Ki Ageng. Piye? Kula menika rak gumun dateng putra panjenengan pun Arya. Arya Salkom. Nggih. Sajakipun menawi kalian Yayi Maeso Jenar menika kok dos pundi ngaten tidak dateng pundi-pundi menika dipun tetaken kemawon dateng Tole Arya menika. Ha kuwi sing ngerti ayo ming si Arya Saloko utawa Adi Maeso Jenar kuwi. Putra Arya Saloko menika mboten mantra-mantra menawi laring kan umuripun teksih 13 utawi 18 tahun. Manahipun langkung diwasa tinimbang umuripun. Mongko kendel. Menapa malih menawi numpak turunggu. Waduh. Lah kok kados ngaten, Cobi. Kula mangsanipun numpak turunggu lajeng mencolot gandul wonten pang-panging kekayon. Kalian gumujeng latah-latah. Kula menika sok kami tenggengen menika. Menika saestu menapa dengan anggenipun ngalembono mergi wonten kula utawi mboten. Mboten. Kula menika rumiyin sejering prajurit. Inggih. Menawi semerep laring kang kados ngaten menika manah kula lajeng tukul kepengin tumut ipuk-ipuk laring kang kados ngaten. Milanipun. Kula nderek titip ngaten kula. Iki berya sami omong sabar ngaten akhir itu. Omong mulai lari kutekan. Karo sapa siramu e? Namung piyambak Kakang. Eh lah, ora sing nderek opo? Sing. Putrane kok ora dikanti tadi? Mboten, Pak. Kok tadi nyaren sanget pendaping Banyu Biru regeng. Ayo ora kadingaren yo lumrah iki kapinujon ana tamu di oh tamu sinten tamu iki sing lenggah ning sisih tenganku iki jenenge Adi Maeso Jenar oh menika adik kula
Tinggal enggak wonten ing pamingit ngaturaken kasugengan. Ya tinggal misoro. Oh, pengertos kalku. Kakang ageng Gajah Suro sampun nate ngendika bilih kagungan sedherek ing ngalengkahipun wonten pamingit. Oh nggih. Sampeyan piyantun saking pundi? Angel anggen kula badhe matur tiyang kula menika mboten gadah papan dumunung. Oh, ning ngaten kenging kula tegesi sampeyan namung tiyang klambrangan. Mau kau yang menudi? Tidak tadi pun kau kata. Nih rapi. Masa dengan kau ngacem nih buatin gak ada papan dunung. Nih mau nembatin tiang gelandangan selambrang lo pemalu. Lo. Nih rapi kan? Nih kau yang menudi. Kakak ngacem. Nih saya kakak ngacem. Penjeningan nampi tamu. Kados ini masa dengan. Engkang buatin setop papan dunung pun saking pun di papan pun. Kok gambar saat angin pun kita dos to kakak. Cepat itu, yang bayar permapan mungkin banyak biru ni ke badai mengopo malik, nampaknya badai empek kesang pontering banyak biru. Kau yang menikah siapa? Nampaknya tadi pernyataan. Di kulon yun pangapun terlalu adi masa jenar. Adi kulon nawa tak ibu ni lo kados kata menikah. Bojo kasar kasar yang menikah. Betul. Mungkin pangapun terlalu. Oh jossok kau yang menutupi. Lo nampak ni mutakin. Lo senajan kau yang ni orang per orang bercik omong kau yang menunggu ya. Penjenengan gerti yang dipun tampi, gerti yang dipun pitados, mangke tundoni pun banyu biru nu kangge ajang pun setiang engkang boten gadhe papan dunung. Kakang Ageng, piye? Kulaturi ngongkol, kulaturi nyeman, kula wedal ing banyu biru. Ngepenya sangat-sangat anipun paling donot marang tiang engkang boten gadhe pakaryan, tiang engkang boten cetha sinten nika tiangipun. Kakaknya kasus ini menikah, sini maesok jenar menikah. Kalau mereka menikah, namun patut sekolah sepiring. Wah, kok yang unuk? Natong menikah. Kelatuk kan namun kok yang unuk? Bukan nombok kelatuk, kok namun ngemutakan kan? Buk monggo, menikah dipun teliti lantong rumiyeng toh. Ih, aku ki wong tua. Ini perlu ngertok. Aku ki wong tua. Sama barang apa lagi, tak pikir. Eh, tak petong. Aku nampo adi maiso jenar oning banyu biru ki jare gede labu-labu iki. Apa anteni ya, Tom? Ni, apa ne suara apa kae ini? Eh? Ya sewu, panen ning ke. Halo, semua main uang orang pun pun tunggu ni nak ingat. Malih. Ah, kau masih maling gue. Nak aku maling baru kok. Aih, ikut aku. Aku minggat. Aih, minggat. Oh, dikira kau siapa? Oh, ayo. Mujar gue. Putra nek ya sing gajah soro itu sepeleke. Ayo, kulo romo, kisah apa tau wong ki? Ah, kulo mboten ngertos romo. Lah kok kerengan karo kowe? Wau menika ra kulo penekan. Wonten wit jambu menika lho romo. Iya. Kulo menika semrep tiyang menika badhe mlebet griya saking wingking. Sajakipun kok nyawa mati sanget. Jambu kulo langsung tendang saking wingking. Langsung gelut kalian kulo romo. Menawa tuh kaya ngono yo, Ger. Mbayani kowe iki bocah cilik ngono. Ora. Kowe wong ngendi kowe? Eh? Yang banyu biru. Eh? Banyu biru. Aja kandha goroh. Ayo. Kandha panane wae. Yang banyu biru
Ya geng, piye sasar? Kowe bayi biru ayo. Ayo aduh aduh sakit-sakit. Iku lu ngesane tiat gajah sur. Sakit-sakit. Pusung tangan. Aduh sakit aduh. Diam yo. Ayo. Lo mato ning pun gendak lu aduh. Menika dadi tiyang banyu biru Romo. Yang tiyang banyu biru kula ngertos. Iya ya aku ya mesti ngerti. Jane kowe iki wong ngendi to, eh? Nggih. Yang ayo ngaku. Nggih, nggih. Ayo ngaku kowe iki wong ngendi, eh? Lo yang nanging kula mengki kurang aku. Ya dadah-dadah yo ya to. Nggih. Anu iki mbah awakmu lara. Nggih, nggih. Kula nanging kula nyuwun kesang mengki nek kula. Ya, ya mesti tau ri pengayoman. Daging kula menika yang kanan ini pun mati. Hei, lu ini berusaha pulang dulu ini piye toh he uang ini lagi arep tak takoni arep tak larah uang ngendi karpe opo kongkongan yang sopo apa juga kok patah ini piye lagi karpe ini piye he nuan sewu kakak ngasih sampun cetok tiang bayi tengah kenal tiang bayi biru utawi tiang pengerantungan kenal tiang itu gua pejahin sama sampun kok pukul-pukul tiang lepat itu ini pejah ngatem nih sosek toh gua menikah sebagai dipun larah dia di lembu suruh kok pendirian lagi nyupet perkawis tak buten cetok kawan tenan itu ini sampun cetok buten perlu dipun larah malik pun tiang bayi pun sampun bloku sampun jelas menarik namun yang banyu biru lho kok kowe bisa ngarani nek wong iki mesti bakal tumindak luput eh? Wong dari ini durung matur, durung aku nek dari ini bakal tumindak tolong jubut urung aku kok kowe bisa ngarani nek ini tumindak luput eh? Haturipun toleh haryo saloko nek yang meniku badi melepet wontening banyu biru yang melepun badi nyolong bondo-bondo yang banyu biru sesitok dan meniku pandung nanging nasihani pun perkawis menika langkung cetha langkung telesih menawi Ki Ageng Lembusura mboten lajeng tumindak mejahi karak ya ngono to kok malah panjenengan damel raja pati wonten mriki monggo wonten mriki menika wonten pangwasipun Kakang Ageng Gajah Sura kersanipun Ki Ageng Lembusura kados pundi kula mboten cetha perkawis kados ngaten menika oh dumeke ning Banyu Biru enggak ngomong telepon kakak ngajeng iya sampai gak ngerti itu kulon itu sinten kulon itu kan ngerikannya sedulurnya nam kakang Gajah Sura sepomong kan Banyu Biru samit kemawan dan sepomong kan pulau jajan tuh itu gaya gajah itu ngejawab kakang kemaling Banyu Biru nawis tiang menikah cetol lepat pada nyolong kulo kejar cawe-cawe, kulo kejar tumpuk nampung. Lembusur, loh. Kulo kakak. Arep nidak kepau kuman marang sopo wae. Kulo kudu ditersih, toh. Apa sih kono sarap belum perkara? Sepisan, bukti. Nongko wong kiro mana bukti nih? Kaping pindah ini, seksi. Seksi ini sopo yang dia itu nindak nyolong. Kaping telune, pangaku. Ngaku ne wong kuwi. Jadi aku orang aku lah. Soalnya kalau perkara itu udah mana kafe kok. Kau nyuruh tuh tidak. Kau yang nukis senengnya piye tak kuih heh. Nun saya kak. Nun saya. Menawi pemanggis kulo. Ngatem tuh sampun ler. Yang pak aku tuh kakak ngat. Bok menawi kakak ngat ken getun dalaran tiang itu kulo pecah. Percaya sini tuh jas boten rampung tak ada. Ayo mesti toh. Menawi angin pun menggali ngaten sakit sakit selama nangin menawi angin pun menggali muka panjang dipun terusur kawon tenang ing Banyu dirusak menikuh mbok melekatkan ageng Gajah Sura basi preso basi preso cinten tiang ingkang damel resah wonten Banyu Biru nalika semanten leres dan Banyu Biru meniko ayem tentrem mboten wonten tiang tumindak cacang hilang ngopo main tiang kang kurun colong jupuk mboten wonten nangin cak dangunipun Banyu Biru wonten tiang ingkang neneko ingkang gede tiang Banyu Biru wani ngambaten sikilipun wonten ngelas dan pangrantunan
Lajeng wonten tiang badhe tumindak culika. Menapa kersanipun tiyang Lembu Soro? Saya mesti kemauan tiang kang dasar damel isak niku, damel kisru niku. Panjenengan dakwa kula damel kisru wonten ing Banyu Biru. Menapa bukti niku? Kula mboten dakwa. Menyawi panjenengan kraos monggo. Dih. Monggo. Mungkin nek ra rumangsa tumindak semono krasa menawa di semon. Cepat. Kena dimantau benar mereka. Kau sampai mulawari matur kakak. Kau rasu bos itu atau pecah ke? Tiang itu nenek nenek kau tiang kelambrangan dia ada aneh sok gulek. Iya. Gulek terkorong atau apa? Kau jengi ora toto kromo kau yang menunggu ya? Rumono putih ni ada tamu kau yang menunggu. Cepat kau yang menunggu. Cepat sangat. Cepat sangat kakak. Wes to wes. Orang diteruskan di Panyokrobo Allah marang lian. Kenging ngopo mboten kenging gadhe panyoba awon. Lho. Ngatenipun kakang ajeng dakwa kula nyupet lampahan menika, kakak. Lah ya mesti to nek kaya ngono ku wong dhewe iki durung aku, durung dilarang kok pateni. Wong sing luput sriramu kok durung luputke wong liya iki kepiye to? Yang kang sandanganipun ngaten mesti badhe damel perkawis. Grogoti bondo-bondo ing Banyu Biru. Kok kaya ngono to kuwi? Ah, kula ingin nyunaken pangapunten nggih. Mboten dados menapa Kakang Ageng. Nanging perkawis sandangan menika sak temenipun mboten kingkang diukuran. Saged ugi tiyang ingkang sandanganipun menika awon, nanging bebutenipun sae. Ning ugi kathah kemawon. Tiyang ingkang ketingalipun pengagemanipun menika sae. Kangganipun menika ageng, nanging tumindakipun candhol mboten wani terang-terangan. Loh. Saman nyemoni kula, kula mboten nyemoni kula namung matur menapa wonten niku. Merepian kraus menikah teges penjaringan rumah Suminda. Oh, ini wajah kebiasaan mau saya enggak mau kok di tonggol nah, betul enggak mau sampai ya. Lepas ini kamu ngadep saya udah apa sih sampai ya. Sabar ya. Nek niku orang yang ngertani kakak Ageng Gajah Suruh ngajak tiran dino tak tanding. Wanjeng, aduh loh. Sampean sing sampean sing sabar ya di meso jenak. Yun bangga pun ten. Kakak Ageng kulo nuwata iku ya kota niku. Kalau mangsani pun kulo bering sakit meper. Raus kulo. Nggih. Mono nek kowe ontar. Lho, mesti mong kaya ngono. Apa ae? Sare. Napa? Bagian matur, ya kan? Ya matur ning sing sare, kita mau ambekane kuwi. Sisi wis pas menika dipun obong. Apa nih? Si dia bang apa nih? Si pulau bang. Ya si dia bang apa nih? Saya kyo kyo menikah ya pak. Kita kena guna bangke. Saat itu. Oh mai wong wong Banyu Biru siring wetan dia bang. Siring wetan sih. Siapa bang siapa? Sedengar pas. Sedengar pas kulo. Dana. Kyo kyo menapa kap? Oh mai dia kap apa bang? Nah, ya betul. Ya betul. Engkau ngopo lah buatan cetok. Tak buatan cetok. Gak ngerti dong, si ngobong coba gak ngerti dong. Nah, mesti. Tepatkan pula nyepeng, tiang ingat ngobong kio itu. Ayo, ayo gue duduk ngobong apa ini omah ini, eh? Hei, ngobong ini apa? Hei, ayo, ngobong ini apa ini, ayo. Ngobong ini, ngobong ini apa ini? Ayo, omah, ayo, omah, ayo, omah, ayo. Nangin tiang-tiang ingang temindak kami masih menurut tanggal jawab puluh yakin mereka yang mereka sisi tiang bayi tinggi pasti kata sudi pambu di jalan ikun awak ikun tiang bak kata sudi iya sekian sekian munggu kami dipun takut di tangga munggu kami dipun takut Ayo, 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 ay
Adi meso tenang. Kulo kakang-kakang kandak sosok. Sampunipun tiang-tiang ingkang sami ngobongi griyanipun tiang-tiang kulo ing banyu biru sami semingkir. Yang sebar penopo wetan meniko. Tiang sami ketandingan gitu. Tiang perang tanding kakang-kakang. Iji. Sinten meniko kakang-kakang. Pager umir. Loh. Loh. Di. Romo ki ageng surat dipaya ana tanggung penji. Lah inci. Lah tadi. Engkang Romo menika perang tanding kalian sing sedang perkawisipun menapa kakang ageng? Menalingaken kakang ageng, kula ngempakaken bilih banyu biru tetelipun damel kisruh. Dening tiyang ingkang boten remen menggah tentreming banyu biru. Ketingal banget ingkang Romo ageng surat dipaya ana. Sampun sepuh perang tanding gantian ingkang sebangkung sepuh seakan Romo menikuti mengawak pun tiang baklah dibagi menang bosok ditanggil pun perang tanding kasus ngapun kadang-kadang terus pun di awak pun tiang bak sampun ngantos lir saking ketap dianti maun mangkit dipun ulatan kados pun di daun pun ing Romo Ki Ageng Solo Dipoyo. Menapa yen perlu awake pun piyambak biantu ngaten menapa? Mboten perlu biantu. Awake pun piyambak menika dede menapa menapanipun marani kalian Ki Ageng Solo Dipoyo lan mangsaipun. Di. Kula aturi mirsani kilan menika sinten? Sinten menika dikilan? Oh. Ki Ageng Mandana Lasana. Kacang ageng ingin menopo sak menika baju biru kedatangan pendekar-pendekar sakti terang sangat sak menika baju biru pancen dipun damel geger dening tiang-tiang ingkang mengku pamrih ingkang dening sedaya menika kacang ageng ngantos mboten ngertos menapa ing badhe kula tindakaken menapa ing badhe kula lampahi menika kula semerep. Romo Solo Dipoyo no perang kalian tiang menikulah sing ilen untuk yang ageng pandan alam saya rapa nyaketi Romo Solo Dipoyo no kemauan monggo kakang kok diri akan monggo oh gerangan Allah kwe Solo Dipoyo no ya kowe sing kongkonan murid-muridmu ha nyolong pusaka loro cacai, ha? Awang anakmu ya milih nyolong le, ha? Ha? Apa kue nyasam? Oh ya? Nah, ini nak kue sandang tijan, kok dicolong, ha? Ayo ben, mungkin ya butuh. Weh, nek ngono pancen kowe, sing ngojok-ojoi, ha? Neng kowe ngewangi anakmu sing tumindak, gawe sangsaraku. Mesti kowe dadi mungsuh kok kebuyutan, ha? Wis klebu petung. Hmm. Nek aku mbotai anak-anakku, entek-entekane aku ya kepethuk kowe. Oh, eh, tak itu. Ya. Aku kepengin kaya ngapa saiki tandangmu. Kasentigan kanuragan, tadik dayamu. Apa isih kaya biyen dicoba meneh. Iya. Ngono. Ora meneh apa? Ngono. Ngono iki kok. Yo, aku ngerti wadimu, kowe ngerti wadiku. Enggak enak kan? Iya, ayo, hora, ya, hora, apa kau mentolot? Kira-kira nih, kisah tayang mentolot. Balungmu ke orang apa? Iya. Kowe gue isi kilku. Keren bela nih, jungkatmu tiba. Hora, awas, aku mentolot itu. Iya. Ora. Hati. Ayo, sambat to. Ora. Ayo.
Kados pundi? Anggenipun peperangan kados ngaten cat katon cat boten niku lajeng awak iki piyambak badhe menapa Kakang Ageng? Sampun menawi ngaten menika awakipun piyambak dados lari-lari sami kaliyan Arya Saloka sampun Kakang Ageng. Kula menika gumun kaliyan kadigdanipun Rama Suradipaya namung piye? Lantas mangke mriku dereng dipun paringaken dhateng kula sanajan sepeng arep sampun. Wonten ing mriki kulolan pendirian kedah keraos lan rumahos menawi kulolan yang itu sak temenipun dering menopo-menopo nih kolomang tani pun menikah sampun kumas kalian umbu hadapi menawi ingkang Rama ingkang sampun sepuh kados ngaten tandani pun kados ngaten hawa ikut piyambak menikah lajeng sakit menopo menikah ngater menikah pek milo pataipun tiang wajib kumas pamer menikah panjang sampun dados pataipun tiang. Tapi wonten ing sisih kidul kula menika wonten tiyang sekti ingkang sami tandingan. Tapi kuwi lah menika ya. Wes menika kiyat panjenengan. Kiyat panjenengan mung saipun sinten menika. Ing sing ngantos iki. Supaipun Pak. Iki. Kuwi lah sami sekti ini pun menika dinya. Duh, pasing singan. Dateng wonten mriki. Mereka gurunipun lawai. Menari ngaten menepanggil pun sami dumugi wonten ing banyu biru wonten sambetipun kalian keris Naga Sasra Sakuni. Oh, ingkang sak mereka suwi. Menari dumugi mriku, kinten kula wonten lersipun. Terus mila tiang-tiang ingin sami dhateng wonten ing banyu biru. Areng mireng menari Krisna sambut dumugi mriki. Semesta damel rame mbok pilih pekaten lajeng. Kados mutaranipun badhe mendhet keris ning monggo ing rama dipun cah ketika kan monggo dicoba nene iki mantap ayo yo ora sak batok ayo tenten iku tenten ora ketho ayo gerayangan aku naik kok awas iya awas ya Pertoyo, Kakang Ageng, sisih kidul, sono tawat watu lipur. Monggo Kakang Ageng, tes kula ning kidul Kakang Ageng. Bali yo mulih nang omahmu, ha? Omahmu jaganan. Wangsul. Wangsul Rama. Iya. Bali yo, bali yo, nggih. Ayo bali yo, monggo bali yo. Kene iki papane. Wis ora ana sing weruh sida klakon leku nyolong naga sasa sabu iki. Iki genah kene papane. Wong nyolong mati kok. Sapa kowe? Lho, sapa sing njomah takon sapa? Dudu aku sing nyolong. Arya Saloka? Hei! Lho kok kan lain? Kocok ngaling-ngalingi gedung pusaka tak buka tak buka ini maling gue mesti ya tak? Gue harap nyolong pusaka tak gue? Gue bucah ini pancen
Mejanan itu nan kok ora kena dijak rembukan. Engko nek kowe tak piloro lho kemalan. Kowe ngalih gelem ora? Ngalih gelem ora? Ngono aku to. Ora wedi aku putrane Rama Gajasura. Kowe ora berdiri putrane sapa kowe gelem ora? Hah? Kowe tak cekel banteng kowe lho. Apa dikira kowe diwok? Bukan wani kok karo aku mentelan kowe ya. Mentelan kowe ya ben. Kowe pancen buta. Kowe tak Ayo, malah maju kowe ya. Malah maju kowe ya. Wis ora gelem ngale. Kowe ora gelem malah aku kan ngale to. Iya, sing njom aku kok. Kowe lah pancen kowe tak ora kena dijak geguyon ki gregetke sing sing. Sampan ora kena gebok kanggo iki. Ayo, ayo, ayo. Iya. Cukup, ya lah. Hah? Ayo, ngopo kowe mundur-mundur ayo. Ngacari otak. Lho ki. Maju kowe aja maju-maju. Hahaha kowe padune wedi kowe arep ngantem aku ora sida ora wedi aku mundur tak limpe ning ora tak limpe wis tak ngaten luput ora kena kowe lah pancen iki oh tumbak mati ora kedadian apa nyi eh? Ini kedadian apa? Kula mirengaken swanten tiang kegelutan. Sasarengipun kula dumugi wonten mriki. Tiang menika sampun dumuginipun pejah. Thank you.